Nadyan wujud temong paksi wah terus disindir aku. Lah ya aja gur ngremehke nadyan ta wong manuk kae ya nek notol ya mbahayani. Kok nek lagi mepe gabah ya ning manuk nek ora dianu ya dintekke. Terus bab Gabahe. permanukan anggere ngene iki. Jes, blenger ya ngono kuwi to Dik manene. Ki ate blenger iki. Hakawe talining pronto alus manis tur merak ati Bolongane cilik nek kok suarane kok gandeme kok ngono lho. apane Dik? Bolongane cilik. Lah nadyan to cilik kae ning ya rasane ngono lho. Wong nek anggere gegeden ngono ya ngger sulo-sokan. Maksudnya ke suarane lho Iya iya. Ya senengane. Aja sing liya-liyane to. Ora. Wa suenggon kula lono golek isi podang kuning ipo bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo podang kuning pun aturaken Podang kuning, muji lara campur Mas. sari monggo diaturke.
dipun aturaken J, Mas Desi. Jofar. Kering satu galak lelagon nyinar